yanira kang para prajurit lamun bisa sira lato tadi ngene caritane andale rosang Prabu Sosropawen Mas mati aran pate Wondo pelabuhan Nippon tan kinelung tri prakara guna purana ingkang den tapi nuhon kala Kemarin gak lu genceleng dasa tenan. Begegek sadulid mel. Ndara Sadewa. Lah kok teko benten kelawan madatan janur gunung kadingaren tanpa konto tanpa kanthi. Rawuh sampeyan dalem Ndara Sadewa inggih Ndara Ragil. Wonten madukan Karang Kadempel ingkang abdipun Semar nyadong dawuh. Ya jagat pangestu karo wayah Bathara jagat. Kadangipun Kakang Nyai Sadewa. Pun Kakang Ndarawati melu nayog yen anggone Siadi suwana kersanipun Kakang. Yo suwana ning padukan Karang Kadempel. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken wedhus. Bocah senengane membo-membo. Wah. Aku main cendhek ta, Tru? Kurang dawa. Ayo pijet entuk. Wow. Ragil. Nanawa. Nana wigati bosoaning negara Ngamarta. Ora malah sowan ngersane Dipol kakangku. Karang Kadempel. Nggih. Madura Yayi Sadewa ana perkara apa Yayi teka sowan ning Karang Kadempel pun Kakang ing Madukara nyadung ature Siadi ya nuwun ya jagat pangestu karo Kakang Semar kula wonten dawuh Nala Garing ana dawuhmu apa Yayi Sadewa satemene anggonku prapta ning madukan Karang Kadempel iki mung arep nyuwun senjata pitulunge Kakang Semar Badranaya. Ternyatane kondange akeh padha nyebutake yen to jagat saisine bakal tentrem kalamun to ing kono tinunggon panakaning Karang Kadempel ingkang ora ana liya kejaba mung Kakang Semar Badranaya. Jalaran jagat nyebutake
yen to Kakang Semar Badranaya kuwi pusaka kang bisa kandha jimat kang bisa ngucap mula aja kaget yen to sawanku marang padukuhan Karang Kadempel iki dadi utusaning para Pandhawa Kakang. Pandhawa utusan kalih sampeyan wigatosena apa Ndara? Ingkang ora ana liya kejaba wigatine Sedewa kinenjaluk senjata pitulung ana ngersane Kakang Semar. Gandeng Kakang Semar kuwi pangejawanteng Sang Hyang Ismaya. Mula mesti wae mangerteni marang sak mobah mosi ing titah. Lah, banjur kang dadi wigatine Kakang aku arep matur sartane aku arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Samengko yen to pancen nyata Kakang Semar kuwi lantip ing panggraita marata diaganane Sedewa sawana ning Padukan Karang Kadempel iki aku mung arep nyuwun dawuh Kakang Semar. Munggo ana ngendi dina sakmengko papan dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ingkang wasana 3 candra hari kalunggan sakmengko ninggal marang Prajanegara Ngamarta. Kamangka wis ora kurang-kurang nggone para Pandhawa ngupadi syarat sarana. Uga wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata miyang para nimpuna. Kinarya ngupadi ana ngendi? Dununge Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ya Kanjeng Ibu Prita. Nanging sakmengko durung ana trontong-trontong sulaing pepadang, malah ana sawijining rasa mangu-mangu sartane ana sawijining rasa tidha-tidha sakjroning atine Sedewa Kakang. Nggih. Salajengipun merga Pandhawa rumangsa lan ngrumangsani yen to para Pandhawa kuwi durung bisa walus budi asok ngamulyan. Malah sakmengko wis tinilar dening ibu. Yen to Kanjeng Ibu Kunthi seda katulungan dening dewa, Pandhawa bakal saktata glondhong. Sakmengko arsa pati obong amarga tanpa guna yen to urip tanpa pemarem. Dawuh Kanjeng Prabu Puntadewa ingkang tak tampa mangkono. Nanging Kakang, tak jaluk Kakang Semar Bisawa asung pepadang tumrap para Pandhawa utamane Sedewa merga aku ngrasake yen to ana kahanan ingkang ora becik bakal dirasake dening para Pandhawa Kakang. Semareka den prayetna semurene eka bali teteane kandhayane Trisunya Purnama sasi kilar-kilar semeti tengahing latar mileng ana lintang Bima Sekti nuwun sewu perkara niki kudune sampean sing iso nggagapi kenging napa kok malah Pandhawa utusan kalih sampean sing supados ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Lah kok Pandhawa liyane anak-anake Dewi Kunthi niku monggo nuwun sewu ora kok teges kula ngelek-elek karo sampean, ora kok teges kula ngomongke karo siji lan sijine Pandhawa sanese niku dadi atmajane Dewi Kunthi. Ning nek sampean niku rak kalih Dewi Kunthi rak ming ibu sambung. Ternyatane keng ibune sampeyan menika sawarga Dewi Madrim. Ning kenging napa sampeyan niku dadi anake? Kok malah diutus kalih Pandhawa ngupadi wonten pundi dunungipun Dewi Kunthi. Nek cara kula moh, cara kula ora sudi ngladeni apa sing dadi dawuhe para Pandhawa Ndara. Harekat lambeng rata tanpa antara. Praping sukuning rata ram. Dereng antos paripun ing sami mbal wacana. Kasareptanipun Sang Dewi Kunthi Talibrata. Eling-eling ingkang wus kang slupan. Denang slupi dening wujuding jim kalika sak temah ngluruk Padukan Karang Kadempel. Nyumurupi tejaning Sang Araden Sadewaya Ragil Pandhawa. Pramila sak mangke giya nuju wonten ing pendhapi Padukan Karang Kadempel. Sinambi Bramarkata cahayaning Sang Dewi Kunthi karya kaget ragiling Pandhawa. Tandya bala Pandhawa nyaga mulung mangung sirih Parasata Kurawa. Kambak onge srong katitik
Duk ning mburi kono. Nggih. Soroting pandam sumula amadangi jroning pasarean nani watana remu-remu kalingan ngengrengan sang tiah manaheng kung sumungkem kuling sang kakung rerempo alon wowo sira papu yayi man maneman man piratente pronto yayu ulun tada aronte ulun tada aronte Sarawa paduka Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata ingkang putra pun waragil ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk Ibu Sedewa tak tampa Ndara Kunthi lah niki lho sing jeneng Wahyu menika nek ampun badhe tumedhak monggo sing arep sing arep kasinungan Wahyu menika disenengi kalih Wahyune lah nggih niki nuwun sewu senajan to sampeyan senes putrane Dewi Kunthi ning malah Dewi Kunthi merepeki kalih sampeyan. Nah, mbok menawi niki dadi wijining Samsita. Samsita ya. Pratandana. Sasmita Samsita. Sasmita. Sang Dewi Kunthi Bagong tatot-tatot. Mbok diombeni Super Tetra. Mbok menawa ajeng enten mandikan kalih sampean sing kedah sampean atur kalih para Pandhawa. Nuwun sewu Kanjeng Ibu. Marepake kanunggalipun ingkang putra ing Bumira Talanta ning Madukan Karangkadempel kula nyadong dawuh. Sedewa. Yektine nggonku linggar saka negara Ngamarta ninggal marang para Pandhawa iki. Mung arep golek lan ngupadi syarat sarana. Besok kamunta Pandhawa nglakoni sartane perang gedhe Bratayuda wis tumapang. Kepiye saranane muguh para Pandhawa bisa unggul ing ajurit, bisa nrabasing para Sata Kurawa. Kamangka anggonipun ibu golek syarat sarana tetapa ning wana Krendayana lungguh ing Sela Gilang. Wekasan nalika semana nampa sabdaning Pandhawa Betari Durga dewaning bekasaan. Lan aku nampa dawuh saka ngarsaning Sang Pandhawa Betari Durga kalamunta para Pandhawa kepengin nunggul curita ning marang gedhe Bratayuda mula kudu nganggo wujuding sesaji ingkang awujud bekakak ya kuwi bekakak wedhus abang ingkang ora kejaba kuwi tembung sanepa wontene wujude bekakak wedhus abang kuwi mau ana liya kejaba mung kuwandamu ingkang bakal
tinampa sartane bakal tak aturake ana saning Sang Pandya Betari Durga Sedewa. Sewu lepat atur diageng mangaksami Kanjeng Ibu. Sinaosa kula sanes putra saking Paduka, sinaosa kula mboten mijil saking gogarbanipun Kanjeng Ibu Kunthi Talibrata. Nanging sanget anggen kula ngabekti wonten ngarsa Paduka. Sedaya badhe kula lampahi lan sedaya badhe kula sendikani. Maton menika dados syarat kamulyan lan kemananganipun para Pandhawa binjang wonten ing perang ageng Bratayuda. Inggih Kanjeng Ibu inggih. Kula lila legawa leh lan batos. Kula purun, kula sagah menawi kula kedah dipun bekakak dipun aturaken tersaning Sang Pandya Betari Durga. Manuta kowe tak boyong. Wah. Lah kok dadi ora pati ndugamana. Sarawe Dewi Kunthi jebul ngemu pasemon sing sajak beda kelawan Madatan. Monggo nggone rawuhe arep mboyong Ndara Sedewa. Petra, iki piye Petra? Iki piye? Ndaramu ragil dicokot karo Ndara Kunthi jare arep diaturke Betari Durga. Iki piye? Iki piye? Hei! Wong tuwa yahene bengak-bengak. Bila ora ngerti ndarane ki duyak. Ditulungi. Dadi wong tuwa kok iki piye iki piye Wek sapa Dik? Kowe iki ya mek padha wae kok ngene ora. Dadi wong tuwa ki nganggo mikir, ha? Nek tak omong kowe dadi bature Ndara Sedewa ki wis suwe, ngomong Pandhawa ki wis suwe. Kala mangsane nek Ndara Sedewa utawa Ndara-ndara Pandhawa liyane kacipan ki ditoke. Ora malah iki piye? Ora tuwa tak saduk ketemu kowe. Nangis. Wong tuwa nangisan. Mesake lho gong bapak mesake nang panik kok malah tau uring-uring aban. Ora urusan ya man. Dadi wong tuwa ora tau mikir kok ora. Nangis. Tuwek nangis. Manggan ora. Apa? Kowe arep nangis? Kok celeng ngono ora. Kowe iki anak mbarep pila borong nglipur atine bapak wae diuring-uring karo Bagong mah. Nek dipikir bapak mesake ya terus. Ha iya. Krembak-krembik. Kang, tanggung jawab, Bang. Ya wis. Wis, Pak, ora usah nangis, Pak. Aku lara-lara. Lara-lara nang kok wani karo wong tuwa kowe iki kecil ora gedheke lho ndole. Wis. Utange sing dek wingi 300 ora usah disaur. Apa mbok sadya omong utange ora usah disaur terus ora. Matur Pandhawa Petruk nggih, Pak. Kebalik. Ayo ning ngarep kok ya.
samya ngambrengeng ade karenaning kaswase yaning marga amalagung tumiring sang Kandawastratmaja Dara apa criteng kakangku suduk gunting tatu loro paribasan ngethok driji lan desan dengkul sebab wi durung ana trontong-trontong sleng papadang ana ngendi dununge Kanjeng Bibi Kunthi Talibrata malah sak mengko kadang muragil ya kuwi Sedewa lunga mongko tanpa pamit. Wah Resna kakangku Werkudara piye Nendaraturku ora sah nuwuni dawuh Darma Kusuma kakangku nggone utusan kelawan awake dhewe ngupati ana ngendi dununge Sedewa kae bocah sing murang tata lire sependak-pendak ana rembuke wong tuwa mesti bocah kae sing nyentulani mulane Nendaraturku ora sah golek ana ngendi dununge Sedewa. Lho ya gak iso ngono ta. Sing jeneng Pandhawa kuwi kudu janggap 5, ora kena godhang, ora kena punjul utawa ora kena kelong. Terus karemu piye? Diupadi. Prayogane ngupadi ana ngendi dununge Ibu Kunthi? Banjur ngupadi ana ngendi dununge Siragil Pandhawa? Yo Siswa matur marani sang Mahayogi sang Wipra Kadiparan Ketiwasan sinuwun Ndarawati Kakang Semar ana apa mlayu-mlayu sowanmu tumuli nglumpruk ngrangkul marang aku ketiwasan mengke yen sampean mapan teng mriki lah kok mboten mapan teng Datulaya Prajanegari Ngamarta niku sebabe mergo aku ngupadi murcane Bibi Kunthi ingkang sepisan. Ha iki ping pindhone aku ngupadi ana ngendi dununge Sedewa mengke yen wau niku Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel niku lho yen ngono saiki Sedewa mapan ning Karang Kadempel Kakang Semar. Lah, mboten. Ngomong sing tenan tak dugang. Sareh to, Gus. Lho, banjur mapane Sedewa ana ngendi, Kakang? mengke yen Ngawuni ngono kula tak crita riyen. Niki wau Ndara Sedewa rawuh teng Karang Kadempel ngendikane diutus kalih para Pandhawa ngupadi wonten pundi? Dunungipun kang ibu inggih Dewi Kunthi Talibrata. Lah kula nggih menyayangkan nuwun sewu wong Ndara Sedewa niku sanes atmaja asli. Saking Dewi Kunthi sanes bocah ingkang mijil saking go garbaning Dewi Kunthi Talibrata. Lah kok teko diutus golek Dewi Kunthi. Wong ngendikane diutus kalih Pandhawa. Werkudara, apa Pandhawa ana utusan kelawan Sedewa? Ngupadi ana ngendi? Dununge Bibi Kunthi babar blas ora ana wong utusan. Wah, mbok menawa pancen kuwi mung rekod dayane Sedewa. Bocah siji kae ora ana wong dawuh senengane mangkat dhewe. Mbok didhawuhi ora tau kok jeneng ngestoke dawuh wong tuwa. Mengke riyen to. Nika dadi seling surup rembuke Kakang Semar wonten dawuh. Sayekti Sedewa nggone lunga saka negara Ngamarta kuwi ora kok diutus dening para Pandhawa. Terus nanging pancen Sedewa oncat linggar saka negara Ngamarta tanpa pamit. Niki tenan apa pripun? Lah monggo niki wau. Dewi Kunthi pun rawuh teng Karang Kadempel. Lho. Iya apa? Iya apa? Sampeyan ki senengane kok ora? Nggih, nyata rawuh teng Karang Kadempel.
Ning nuwun sewu, le rawuh Dewi Kunthi niku kanthi sloga ingkang beneh lan ingkang padatan. Monggo rawuh teng padukan Karang Kadempel niku kanthi sloga sing abrit bergadak niku Mas Suryane. Kaya udu diri sejatine. Wekasan Ndara Sedewa disanjangi kalih Dewi Kunthi. Sedewa lunganipun ibu iki yekti. Monggo lek srana kamenangane para Pandhawa. Lah wekasan cekak gampange Bibi Kunthi utawi Dewi Kunthi Talibrata menika nampi dawuh saking Yang Pandya Betari Durga. Inggih pun Pandya Betari Niken. Nampi dawuh saking Betari Durga ngendikane nek Pandhawa pengen unggul ten pabaratan perang Gedhe Wiratayuda kedambe kakak wujudipun wedhus kendhit. Wedhus kendhit menika angel padine meneh. Monggo sakmenika ngupadi wonten Gedhe Wiratayuda. Saya adoh. Ya monggo nuwun sewu, pertalit sakniki mundhak. Jawa mundhak niki kula ganti solar. Mergane nek ngiwa sithik niku mungkin tekan Gedhong Kuning. Sing Gedhong Kuning ngiwa mungkin ngidul. Bundengan kentekan bensin delalah kentekan bensin teng Sargem. Bare bagus mampir ngisi bensin kalih. Ha mungkin serang karo kanan. Oh lah. Dara, apa? Kakang Semar le matur karo merem. Wis ben. Mboten lae merem mboten iso nikmati. Mboten lae merem niku. Nek lae merem niku penghayatane lho. Gerakan pokok gerakan. Sareng merem mbok melek bul banci. Iki dadi nek arep nyambut gawe ngono rasane nek ora di. Mara-mara kok plak-plak. Lho, iki sak geleme dhewe. Oh, kok ya sak geleme dhewe kok. Sari, Bos. Pripun? Delok iki bapakmu ki. Ki, bapakmu ki delok. Umur kena ora di kurang ajar ada wong tuwa. Niku jebule Dewi Kunthi ngendika, sik. Mau tekan ngendi omong aku? Ah, mbok sing ngomong kowe kok ora. Ngomong ku mangkene iki ora disambi turu. Dewi Kunthi iki ngendika nek syarate Pandhawa menang menawi mbekakak kuandane Ndara Sedewa. Werkudara. Yo, ayo. Linarak Sang Raden Sadewa dening Dewi Kunthi kepanjingan Jem kalika nalika semanten dupi sumurup citraning Sang Raden Sadewa dadah sakuling manggih kapandhuk beda ring katresnan nenggih emban kalika wau.
katuangan enggal nagar pandan mon saratinon lerek kakonang surem sorote tanpa diang jebul tinemune wujuding jim ingkang dia ngangslupi angganing ibu kundi coba Raden Sedewa teko piye Agus ya ampun kaya kula mboten kuat sampe kudu ngrupaken bebeteng jiwa kasatriyanipun ing abdi pun Kalika. Oh, kowe Kalika. Inggih, senes Kalikong menika senes. Kula pun Jim Kalika samangke niat kula menika badhe ngruda pariwisata kaliyan panjenengan lho Raden, kula badhe ngruda pariwisata kaliyan panjenengan. Ning jebul tinemune kula kok malah dadi kesengsem kaliyan Raden Sedewa. Kowe kesengsem karo aku, kowe tresna karo aku. Inggih, leres kersa ki Raden, ngladosi dhateng kula. Ya aku sagu. Ngepek bojo kowe aku sagu ning ana syarate. Menapa syaratipun? Megengo napas. Nalika semanten sang emban Kalika ingkang mus kepareng amegang napas awit nampi dawuhipun Sang Raden Sedewa nalika semanten ing pengangkah arsa dipun suwuni rupa dening ragiling Pandhawa dados sakoling mangke ana perbawangin gedhe nerak Sang Jim Kalika mekasan kontal tebih areng ngedel mlajari Sang Sedewa nalika semanten wis kepareng ngunduraken dhateng Sang Jim Kalika ingkang sampun kepareng mijil saking angganing Sang Dewi Kunthi Talibrata ucap nalika semanten ingkang kekalangan malaya nenggih Sang Mahardi Kengrat ya Sang Hyang Bathara Wenang dahat kami welasan amulat citraning Sang Raden Sedewa Kyong Jawan Lamanjing tunggal sajiwa lenggah madaning singgasana dadya dayaning Sang Raden Sedewa wau Yata laruta saking Gudha Sang Kurukula yen tan mutusa Sang Sri nalika semanten ingkang ngramyang ing antariksa nenggih Sang Mandya Betari Durga abrit bergadak pasuryane yayah tembaga sinangling ngisi siung sakculaning warak mesestoto ing Sang Pandya Betari kaya singa kang weruh kidang nadyan ning paningal wis sumrep lamun totlenging singgasana abdi Sang Sadewa wis kepareng lenggah Sang Hyang Bathara Wenang parandene mangke mobal babarengan pesun ingkang datan bisa sirep dupisak kebiaran Pandya Betari Durga enget sabdaning Sang Girinata lamun bisane ruwat datanana kang kacintraken lamun ta wis pinanggih marang waragile Pandhawa inggih Sang Raden Sadewa Lela lenale saya kadriya asmara marang Sang Kadirate ya dek ya rate ratune wangsa kembang saya kusuma asih maring kawula
ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sandhaping pepodo paduka Raden Sedewa. Ya jagat pangestu ngoro. Teka iki ora pangling Pandya Betari Durga ingkang sekawit bakal ngruda paripeksa lan bekakak kelawan Sedewa. Lah kok sak mengko nglumpuk. Inggih Raden nuwun sewu. Sawangkangen kula dawuh kelawan keng ibu inggih menika pun Dewi Kunti Talibrata. Kinarya bekakak raga paduka Raden Sedewa sak mangke kula emot sabdaning Sang Girinata. Bila sak mangke saged uwal sukertanipun ingkang abdi pun Betari Durga menawi saged pinanggih kelawan paduka. Banjur karepmu piye? Tumuli sak mangke sekawit mobal babal ingkang nepson kula. Anggen kula badhe mejahi dumateng paduka Raden Sedewa prasasat kadya dening Siliram Tirta Wahyu Suwindu. Manahipun ingkang abdi pun Betari Durga. Banjur karepmu merepeki kelawan Sedewa apa? Tumuli samangke kula nyuwun Raden, kula nyuwun dumateng paduka kula nyuwun dipun nicali menawi ing dados syukurtanipun ingkang abdi pun Betari Durga. Kapure samangke kula saged manggih ayom jiwa raga kula gesang kula saged tebih saking rubeda Raden. Iya. Yen to pancen kowe kepengin ndak ruwat marata diaki. Tatanen rasamu tumung kula marang kang agawe jagat. Iki istanken dawuh Raden. Nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Oh awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Sabdaning kang mantram sakti yen tumama Sudamala sirna temahayu hayu yuwana pinanggya. Oh awik namastu mugi rahayu sagung dumadi. Sirnaning kang suker saged suka kang binuka. Binu didaya langgenge dirga widodo. Lono Subasta kang cintraka luntur lebur ing diyu dayaning kang mantram nyata. Om awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Hambek Sandala wis tampis tupes ing tapa brata. Hayu hayem temahayom. Kang hambek Prahala lebur awit kersaning dewa denawa raseksa kamprung bali ajaling mulanya. Gong awit namastu mugi rahayu sagung dumadi. Suluh sulak anyunari saisine jagat raya saking Hyang Surya dayane. Ing jagat wis kawratan kang lali gya elinga yen wis eling temah yuwana ingkang anyaketana. Om awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Jawata Anjejangkung yekti ya iku Sang Hyang Prabancana. Amesus prahara gedhe aweh daya sagung gumelar kabeh titaing dewa Sang Hyang Agni sumuluh dumilah mrih daya panas. Om awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Panas kang sayekti gaib dadi daya panggesangan gesang kena ing dayane uga dadi pangleburan marang para kang durhaka. Padang nyanyunari kalbu ambuka salira ing tingkah. Wong awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang becik nemu becik kang ala temasirna ing Jawata wasisane. Wong awik nam astu mugi rahayu sagung dumadi. Kang Asipadiyu wasirna sukertane temah brasta keneng daya temah hayu nirmala temah waloya hayu hayem hayom sakabehe Pandya Betari Durga.
kang kekalih wis pinurwa purwaning hangga semedi maladening manjing jroning alaming aluyuk pihak kang warana mungkur saka jagating rasa rumangsa nalika semanten manjing jagating rasa pangrasa cipta sing panmusirna kang kalingan mus kaliling nyata langut tanpa tepi semimpen ing kalbu pambuganing warana nenggih liyep layaping aluyuk pindha pecating sumena kang dados musuping rasa jati sawang likna jroning gesang sangat molir laknyana kadi tumetes ingkang tirta pawitra Raden Satya wis nandhake daya kang daya dayane aji pangorwatan maring Sang Pandya Betari Durga nyayah toya embun ingkang marentul ing pepatran teman kawu sambirat mara sukertaning Pandya Betari rumambat meningi tirta marta waradin sarandung handho nyeblak blendenge ngamurkan dadak sakuling manggi ana juting sulak pepadang mijil saking graitaning Pandya Betari Durga saksana ruwat wujuding raseksi wedana mening lir barlian kababar selagane titah jalma wantah nenggih Sang Bathari Uma Ridu mawur mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong magoro gong sota tekadya tatakadya butula Warman Sri ting turangga hesti ora pati nduga mana jebul sak mengku Raden Sedewa kasembadan ngruwat kelawan aku ya Betari Durga ya Uma Raden Sedewa ulun narimakake dene sakmengko wis kasembadan ngruwat marang jagatku sakmengko kabeh bangsaning jim lan kajiman wis padha bali papan asal mulane sakmengko wis mapan ana ing alam kelanggengan Sedewa dene sakmengko kayangan dandang mangure wis awujud taman ingkang kaya mangkono Betari Uma inggih iya mula kang saka kuwi gandeng aku bisa kasembadan mbok ruwat mula kang saka kuwi ya nggih Sedewa ulun maringi tetenger pusaka asma marang jeneng kita ya Sadewa kekasih Raden Sudamala ya Bambang Sudamala Sang Hyang Tata Galana kalaya takut maring kut kura rupane kakiri Topet. Raden Sadewa samangke kula mriku badhe asung ngaturna marang ngarsa paduka sing Raden Sadewa lakon teka kula dipun bucal. Etan batu-batu etan. Sapa sing aku nyetem kendang batangan kuwi mah. Lah kok kula malah dipun amani daya
rakyatan doyok manten pekasan kula kontal tebi. Ya jagat pangestu ngara jim ngalika kowe. Inggih. Karep ngopo? Karep ngopo? Kula menika nyumur pisang Pandya Bedari Durga ingkang sakmangke keduga sampun saged ndika ruwat. Ya marata diagi tumung kula tak ruwat temah Bali. Mring asal mula-mulane wujudanmu. Matur sembah nuwun Ratu. Abdi pun emban raminten kula ngaturaken manun ingkang tanpa pepindhan Raden. Iya emban raminten tiba padha-padha anggonmu iso dadi wujud nyrengengeh kaya kalika kuwi merga nalika semana amarga keladuk nggonmu mitenah marang Dewi Ragu temah nalika semana disotke dening Sang Prabu Dasarata dadi wujud raseksi kaya ngono mang. Inggih. Kamangka saiki wis kelakon wujudanmu bali kaya wingi uni. Matur nuwun Raden, matur nuwun Raden. Matur nuwun. Ya aja banget nggonmu ngalembono lan ngaturke panuwun marang aku. Inggih. Mban raminten kula wonten dawuh. Gandeng kayangan Dandang Mangore wis dadi wujud taman ingkang indah. Sesawangane mula kowe tak masrahi kewajiban. Kewajiban kula menapa? Kewajibanmu supayane kowe tetunggu kahanan ning taman Dandang Mangure jaganen reksanen kanthi bener lan prayoga ngestaken dawuh nyuwun pamit Raden. Ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang alis risang maweh gandrung kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk kok Prabu lho Dara apa iki kok dadi padha ngapurancang kabeh iki piye jeneng niki sapa sing arep disembah wong ilahing ya Kresna Ulun Tampa. Kok ngawur aku kuwi ra nyembah kowe. Ayo ra kena. Sampeyan iki senengane ora. Koko Prabu sampun kantos gadhah sloga ingkang kantos mekaten. Lho, mboten. Kula menika ngaturaken sembah bekti wonten ngersaning Sang Mahardi Kengrat Ulun Tampa. Tuweane mburi kon minggat. Ora minggat kok lakon tak ruwat saiki. Oh, apa sampean pun sagung ngruwat, monggo sampean dereng gadah putu. Ayo gawe sithik. Ngene kok ora. Mekaten Bu Kulun. Waduh kok Prabu kula menika malah mboten skeca nek kados. Nggih dipun skecakaken. Nuwun sewu. Makaryan kula menika dereng rampit. Nggih dipun rampungi. Kuwi nek mboten dipun rampungi, mungkin dipun dukani kalian Bu Guru. Lekas sampean, lekas. Yo Kresna Ulun Tampa. Ya, nggih mriko nek ajeng dirampungi kewajibane nggih. Nyuwun pamit kok Prabu. Ngatos-atos Bu Kulun.
Mas Sidem. Sekarang dono langgeng mulat sareng rusumane wrindi rasa mangsa bangsani lir jalma lunga aja. Jarwe wis aku ceng carita. Olo becik wis gumelar. Iya Kresna Ulun Tombo. Samengko jeneng kita aturake bukti kelawan mandanun ora liwat pangestu ulun tampan. Iya Janaka Ulun Tombo. Iya. Werkudara Ulun Tombo sembah kita ulun tampani pangestu ulun tampanana. Samengko jeneng kita uga paring murun paringi pangestu keduka bakal bisa ndayani tumraping manggisangan kita. Semarke gendeng ora mer. Ya. Redu mawur mangawur-awur-awuran sewu lepat kula diagung mangaksami kula nglumpruk wonten ngajeng Paduka Raden Sediwa. Ya diajeng garwaning pun Kakang tak nomor. Ora dadi ngopo Cahayu? Cahayu. Ayo gunung kidulan kaya. Kula nyuwun senjata pitulung Raden Sediwa. Ternyata Paduka lelananging jagat ingkang keduga saged ngorobaken bebeteng jiwa kalangitanipun ingkang abdi pun Merdapa. Lho iki sapa? Iki sapa no? Pawongan mangka pasuryanmu ayu. Lah kok teko nglumpruk ning ngarepanku ana apa? Kowe sapa? Tepangaken kula putring mertapan prangalas kula pun Merdapa. Menika rayi kula pun Mbak Yu kula inggih pun Soka. Kula namipun Soka Raden. Lan menika adi kula Merdapa, tuwet piyambakipun menika tresna gandrung saestu kaliyan panjenengan. Kowe tresna karo aku? Inggih. Nanging nuwun sewu saderengipun nampi katresnan kula. Lho, sapa sing arep nampa katresnanmu? Modar kowe. Yo, mari aku ya. Idep apa wujudan kaya seneng ya karo cangkemku ya, seneng ya. Sesuk tumbas ning Malioboro keh. Cangkem kok dituku ning Malioboro. Kula aturi nampi paswitan kula nanging saderengipun kula matur kekados mekaten. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika ugi tresna kaliyan kadang jingandika Raden. Mbak Yu kula pun Mbak Yu Soka menika tresna kaliyan Raden kula nanging menawi kula tresna kaliyan jingandika Raden Sadewa. Bagong nggih, siap. Lho ngopo? Anu to? Mas, nek kula to? Kan ndak mriki to? Ah, nggih YouTube ngoten niku kok. Wong edan ora. Wah, mrene. Lho, sak geleme dhewe. Ana wong kok dicengkiwing ora. Lho. Hi, kowe. Lho gak mriki. Ane kok ora sampean ki kok. Niki dhisik. Sing sampean goleki. Ana kok nganti ngrekasake wong gerang. Ana apa Bogang? Bakong. Bakong kok Bogang. Nun mangke Kakang Mas. Pawistri ingkang maponten sak pengering panjenengan menika tresna kaliyan panjenengan. Apa iya Yayi? Inggih.
Kowe tresna marang aku? Inggih Raden Batobat. Menika Raden aku kula cetha sami kalian masumenan kula sami Batobat. Padha ora ora ginggang sak rekmo. Ih. Via to kowe? Dede. Oh lah saya talent kaya ngono terus tak kira nek jenengmu Via. Dede Batobat. Dede kula pun Dewi Soko. Widhi. Nek kula kok muni widhi iki. Kula pun Soko. Kowe Soko. Inggih. Iki ngapa kok ya nakoke adikku barang? Apa ya tresno karo adikku? Lho. Gak ngono. Ora ngono karepku. Mriko rayi kula pun Yayi Perdapa mriko. Oh, Yayi sapa? Yayi Perdapa. Tak kira nek Yayi Galuh. Dede. Atope sampeyan mriko kaya. Kersa nggih Raden, kersa kula ladosi ya yen pancen keparenging Jawata kowe karo aku dadi jodhone, ya aku mung ngari nglakoni. Ya, bantu seneng aku. Wis pundi Raden? Samangke kula nyuwun dipun maringi senjata pitulung kula dipun bujung-bujung dening wujudipun yaksa kekalih. Nama Kalanjaya lan Kalantaka. Kon tekan kene butane kaya ngapa? Sang Tata Kalana kalaya takut maringgut pukulon kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya tak tampa Kalanjaya kowe. Aino non. Pukulon kula ngaturaken bekti kula kunjuk pukulon. Ya tak tampa. Nuwun sewu, paduka pukulon kok ngucik bojone adik kula. Sampeyan kok nggembrik bojone bojo kula. Cangkemmu sing apik ning ngarepe dewa kowe. Ha iya aku apik yon kok. Sampeyan lah kok teko sak mangking gandeng asta kalian garwanipun ing abdipun Kalantaka. Wis ora sado. Padha kok kan merdondi sing ora-ora. Kowe iki dewa. Kowe iki dewa lumrahe dadi dewa iki ning kayangan ora kok malah dandan buta arep jadilan ngono apa piye? Waduh. Piye iki, Kang? Konangan kaya ya konangan ya wis badar. Nanging mboten mangertosi sranipun kados pundi kapure kula saged wangsul kadya wingyune. Nggih, sami Bu kula. Kados pundi sranipun kula saged wangsul kados wingyune kula bingung. Marta diakil remo rasamu. Gonjang kancing langit kelap-kelap katon lir genjang ing alis risang mawe gandrung ye astungara sidam karing bawana langgeng nyata landhep wasising wicara Sudamalaya Sadewa ulun ngaturake panuwun. Ih, kandela sami-sami pukulun. Yaksa kalih ical wujudipun badar sejatining wujud Sang Hyang
Citra nggoda lan Sang Hyang Citrasena. Iya Sudamala, iya Sudamala. Nuwun sewu. Ari kala semanten wewujudan paduka saged dados wujuding yaksa menika awit kenging sating Sang Hyang Bathara Guru amarga paduka kekalih menika anginjen anggenipun Sang Hyang Jatimurti nggih nyosiram jamas dipun kosoki dening para widodari. Inggih. Iya Sudamala iya. Mulane sesuk nek ana wong adus ya aja dinjen ning mlebu adus bareng ngono. Ponokawan kurang ajar kae. Mulang sarak pakartine. Senengane anggepe apa? Apa kowe menawa? Ayo adus bareng yo. Gah. Padha lanange kok. Agak terus sareng apa? Kocok-kocokan. Wambemu ora ngok senengane ora. Yen mangkono ulun ngaturake panuwun. Ulun kondur makayangan. Ih, sing atos-atos Bu Ulun. Antarja micil. Gong ora dienggo suluke ta. Antarja micil jroning bantole. Wataknya sisik melek. Putra agung ing Amarta. Ngawur ora. Apa neh? Cakepan sulu aku ndek akeh banget. Satri gumunung mangremang. Makiri raro nanggono nanggana. Apa neh? Ayo kowe kok sugih men cakepan to, Gong? Sugih kaya ora. Apa neh? Ombeng samudra temekeng wentis. Alon gulung-gulungan. Kegulungan, hah? Kegulungan. Anggon primban ngono kok ora. Nggon primban senengane ora. Sak geleme dhewe. Apa neh? Sitem permanem pramening prasewaken. Wadyagung tanpa sabu. Kaprapan Sang Nalendra tama mango-mango manangene lerwu sing tupa pini panca pepet toking pepet pekapepoting ayam kowe kok entuk cakepan suluk apik-apik ngono ngendi kok hah entukmu saka ngendi ayo saka Primbon Primbon ora miat langen ing kalanggian aklar pandamu jeratus lambemu satri gumunung mangrempak aku sok kami kemekelen dhewe Antarja kemicil ana kawan kan dibungkem cangkeme kok sok do sak geleme dhewe ora senengane kok apa ora ngaturake panuwun Nyai Sedewa. Iya, Pak Prabu. Tumuli sak mengko aja kesuwen marata diage racuten. Racuten Sang Mahardi kang latih ing mapanane anggamu. Nyusaken dawuh. Satri gumunung mangrempak ing wadya. Gunjang ganjing langit kelap-kelap.
anggro sesumbar mawalindo bumi gonceng malodo gontor gatuk Tasawang Kurawa padha peplayon kaya-kaya ora nrimake lawan apa sing digayuh dening para Pandhawa. Wah, sebelah kembaranmu tibamu. Satri gumunuh mangrem. Wis ta, Dik? Purna gatining carita. Yo. Semar kemijilen. Mon mari purna sak mangke Dewi Kunthi. Tali brata sampun marang kundur wonten negari Ngamarta. Iya, sampeyan iki kok guyu kaya ngerti-ngerti yo. Aku weruh. Wah. Dituduhi Bagong. Nggon HP. Wontorjo. Nggih, pun. Sak mangke Dewi Kuntu Dewi Kunthi sampun kepareng kondur wonten negari Ngamarta. Iya. Ngaturke panuwun. Nggih. Purna gatining carita kula tutup kanthi atur panuwun rengsanipun DPRD Kutha Ngayogyakarta sak jajaranipun semanten ugi kula sak kanca dalu punika kangge nyeladi lan ngemban dawuh kewajiban saking DPRD Kutha Ngayogyakarta kula Semar Badranaya sarjana hukum ingkang minangka wakil saking jajaran direksi ingkang bertugas kula nyuwunaken pangapunten kula sak kanca mbok bilih kathah kladuk ngatur muna-muni solah bawa ingkang kladuk wani kirang deduga. Wis ana panutupe ngatur matur sembah nuwun Ndara. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-abehane. Satri gumunuh. Wis. Nggih. Pungasane ngatur Jaya-Jaya Wijayanti. Kanthi sesanti mrih manggih Basuki Wana tinebena saking Rubeda Cinaketna mring Karaharjan. Dipun tutup korining Guthaka Ndara.